Kita numpak tok yuk. Meture oke. Nah. Sik Mas. Ditesek. Mbak, aku ya duwe ngene iki Mbak Manten. Berarti gareng keperawatan iki. Aku dhisik ya perawatan kok. Nah. Lah ya. Mas, piye? iso tuk. Oh alah. Iki remaam to Le. Oh wis ayo metu Ponorogo. Sik. Syukur. Ayo mompak. Angel menton. Ada bater-bateran dua gak Bang Ri, ngopo? ora rangkepan kok. Heh? Ora rangkepan. Rasane piye? Macrok. Kowe kira rangkepan dijang reong-reong ya rangkepan. Mosok tumpane cek mak cruk. Kayak gone Juli. Kowe ra sepiro Mas Tarno. Heeh. Tak iyot tak jagjoke sama. Piye? Iso mak teng ngono. Pisan kas rasa gue iki ya disilakne sing dhuwur jare sing penak. Nah. Dijalik. Nah, engko numpak ning kene ya Le ya. Ya aja nang pundak. Malah keceken dase ke piye karepe iki? Goceken le. Kok keceken dase jare ya. Nah, ngene ya Le ya. Ya, Pak. Ya. Diapake nah. Hah? Sing ana kewi. Oke tau temenan turu aja mimboke. Turu bengi iso ndi? Oh kaya cucak kaya turu kok sasake kae. Nggih, lha apa wis? Nek apa wis? Yakin? Yakin. Nek apa wis? Wes. Pengen duit ora? Alah. Nek pengen yo neh yo. Sing cewek tak kundur sik ra apa-apa. Enak aku dhisik. Nggih iki takmu ya saya kothah nggih Mas. Oh. Alhamdulillah. Ki ngene kripik gedang kripik telur sithik waton rata ya Le. Engko ditutukne teko jam sore jam 4. Iku Mas Garing sik ning kene. Wedi. Ojo get neh. Niku enten cocok saking Pak Jaman. Heeh. Mas Garing ampun kondur riyen mengke dugi sonten megani sah-sah nggih. Siap. Oh, alah tak kira nek Siap deh, tenang aja, sah-sah deh. Oke deh. Pamit sik rene sik. Pamit. Kelas piro Le? Kelas 5. 5. Nek iso jawab pertanyaanku tak kei dhuwit langsung 200.000 Mas. Wih lah tenan to ora? Tiga pertanyaan sing keri dhewe tak kei 200.000 langsung, oke? Oke. Iki tak tekok sik. Basa Indonesiane sikil. Sikil. Sikil kok bahasa Indonesiane kok. Kaki. Kaki betul. Usap sekarang aku ping 3 nak bener. Dingin ping 3. Tak iku ping 3 gak apa? Ping 3. Nah. Siji neh. Basa Indonesiane sirah. Kepala. Kepala. Ping 3, pinter. Kaya gua batang. Ya saking gila. Iku 200.000 Mas. Heeh. Basa Indonesiane unyeng-unyeng. Nah. Lah ya teko aku ngerti apa ora? Ayo. Gak ngerti, yakin. Lah ora ngerti belas itu ora ngerti loh. Wes saiki 200 ganti tak undaki 1,5 juta. Wedian. 500.000, oke? Basa isane mangan. Makan. Ping 3. Lah nyengkane tenanan ngono Mas. Basa Indonesiane ngombe. Minum. Minum. Ping 3. Wes.
setengah yuta kontan cash. Oh iya ya. Basa isane botok. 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 Basa isane botok apa? Ora ngerti. Ora ngerti teko Pak D, kene. Teko Pak D. Ora, duduk manis. Nah, Pak D, aja. Pak D. Pak D. Sing apik sing ngene, sungkem sing apik. Nah, badhe nyuwun pirsa. Pakde nyuwun pirsa. Basa isane unyung-unyung kalih botok niku napa? Bahasane Indonesia unyeng-unyeng. Aku yo ora Iku apa? ngerti. Nek mboten ngertos, Tak mboten ngertos. bayar 20.000. Bayar 20.000. Teko sik, nyo. Pripun Pak D? Basa isane, Dik. Teko. Ayo, gara. Bahasa Indonesia nih botak ambil unyeng-unyeng. Nek unyeng-unyeng ubun-ubun. Nah, kowe. Bathuk kuwi. Ayo, ora ngerti kok tak gas lawe. Bun-bunan kuwi padha ubun-ubun. Rene, gak ngerti rene. Teko Mas iki, sing nembe rawuh. Nah. Mas tetep maju sithik, Mas. Nah, teko Mas langsung Mas. Genah duwe iki engko. Wis to medun. Duduk balik, genah duwe. Ora mungkin ora duwe. Mas badhe tanglet, Mas. Sing galas, sing ganer. Mas badhe tanglet. Ngomong. Indonesia nih unyeng-unyeng ambil botak iku apa? Langsung bayar 20. Nak gak ngerti bayar 1.000. Alah, kere. Ya ono Mas kane iki. Ya ono Mas. Ya ono Mas. Oh, tak bayar 1.000 wae. Ayo, ngerti ora? Kae Pak. Ning arep ayo, ning arep. Duh, ya. Jalah ya Allah lek lho. Nah, rene duduk manis dulu. Ngaturke matur Mbah nuwun. Nah, Bapak, Bapak, kula maturaken matur sembah nuwun. kula marton. Nah, matek tau. Ngaturaken. Piye? Maturaken, Matur sembah nuwun. matur sembah nuwun. Mugi Bapak kali Ibu Mugi Bapak kali Ibu panjang yuswa, panjang yuswa. ginanjar kawilujengan, Eh, sehat selalu. amin. Hei! Kowe iki muni sing amin kene. Sehat selalu. Dawane rame-rame yo langsung lancar amin. rezeki. Lancar rezeki. Lan nuwun sewu, Pak. Lan nyuwun sewu lah. Pak. Hah? Karenge gung dikeki, Pak. Aja ngomong garenge ura, aja ngomong ngono kuwi. Sing isine matur sembah nuwun Pak. Aja ngisi-ngisine aku ndarek njaluk. Darake jaluk. Wah, aja ndarek njaluk lho. Buke bingung lah. Lho, wah, ndarek njaluk. Wah. Ayo rono. Kere. Le. Kowe kan jek sekolah kabeh. Heeh. Nek sekolahan kan diwarai babakan amalan sedekah. Ya, kan? Ngene iki duit iki anak yang lebih membutuhkan. Contohnya fakir miskin dan yatim piatu. Lah, fakir miskin dan yatim piatu ki aku. Wes kere. Rene Le, ayo pamit sing becik. Pamit ya Le. Nuwun sewu para tamu. Nuwun sewu para tamu. Nyuwun sewu para tamu. Mbok bilih Mbok pilih ngomong semanten. omong semonten Anggen kula agen kula sebanter taos palipur. Taos palipur taos paribur menawi enten oni enten lepatipun. petapitun. Wes ikut tambah ngeluh engko malah. Lepatipun nyuwun pangapunten. Lepatipun nyuwun pangapunten. Melap. Amin. Amin. Pamit terpriasin Mbak Ayu. Nah, Pamit dulu. Mbak Ayu Rias. kula nyuwun sangu. Ora. Hah? Mbak Ayu ora nggawa koke. Mbak Ayu nyuwun pamit. Nah. Nyuwun pamit. Nyuwun pamit. Nggih, Mbak Cempluk nang Cempluk sapa Mbak to? Cempluk. Mbak Peluk jadi. Weh tak kondur ayo, wis tak kondur kok gampang yo. Nah. Kak duwe kuwi cek sekolah, Le. Ya pamit nggih. Wes ayo pamit, kondur suka parsuka mungkin dilajengake mulih nggih Mas Taro. Wis tak balik gak apa-apa Le. Mitmu gawane sak topine. Nah, digawa ayo. Ada dinggo sik ayo dadi nggo. Mas Tarno kripik gedang kripik telo Kripik sithik gedang, waten kripik rata. telo. Mbok bilih hamon cekak semanten anggen kula caos palipur dumateng panjenengan sedaya menawi enten klintak-klintut subuh sita angin kula matur nyun ageng samudra panjenengan sami ing wasana sugeng siang sugeng pepisan. Nang kuntur nggih gak apa-apa. Katur Balik. dumateng panjenenganipun Bapak Muksin, moga Pak Muksin kasuwun panjingi waosan doa Aku
Aku, Mas. Wong kasih penghargaan Pak Muksin, Aku toh. Mbah Muksin. Oh, aku. Kowe dek kon donga, dongamu apa? Selamat toh, Mas. Sedaya para tamu kasuwun mangke berkahipun kanthi waosan amin sareng-sareng genipun Bapak Muksin ngimami waosan doa. Wekdal sak cekapipun hastungkur waosan doa kawiwitan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ala hadinah bi barakati qiraati fal mahkah manfaatan bisa teman-teman sekalian saya ulillahillahumul fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbik firli wali walidayya wal mustaqina amin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadil akhiri alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan sagirin hamdan yamin hamdan kafi masjidah. Ya Rabbana lakal hamdu hamma yanbaghi li jalali wajhika wa li mustali. Barakallahu laka wa barakatuh ma kana bil khair. Rabbana atina fid dunya hasanah wa bil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Allahumma nasalluka rahmatan min indika tahdi bi qalbina nasam li wa taraduna bi fitnata. Allahumma ja'al fi qulubil mu'minina wa basyir bi khairil hafidhir rahimin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillah. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Akhir kata wabillahi taufiq wal hidayah wallahu muwaffiq ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Moga Bu Ayu keparengke buku ganti kadang pisan sutasna teman kali jemeneng sawetawis mangke asung panghormatan ngontapaken konduripun sedaya para tamu kakung putri. Babar pisan para tamu moga paringan prasajan kita tutup sareng-sareng kanthi waosan hamdalah serangan. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kula minangka pengendali wara juru panata wara nggih kula sak kanca manem Bromo wonten kalenggar menika wonten tuna tungkaping ngatur basa ingkang kalantur-lantur katula-tula katali mugi diagung pangaksami sugeng tidak sugeng kondur neskala dumugi dalem pirang guru kalam billahi taufik walhidayah waridha inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam penutup saking Kansa Music. Buat keluarga yang belum foto, keluarga besar teman-teman putra putri, teman-teman temanten, dipersilakan untuk foto kembali bersama teman-teman berdua. Karang taruna muda mudi nanti dipersilakan foto bersama teman-teman. Bagi yang kehilangan kontak sepeda motor ini bisa diambil di panggung penyanyi.